Sedangkan aurate wong lanang, auratul rajul, aurate wong lanang mabaina surah warubah antara pusar sampai lutut. Sekitar sini sampai sini, selama duduk, ruku, sujud, asalkan orang buka aurat maka sholate sah. Oh berarti ini secara fikih sah, cuma ora patut. Lah mau sembahyang kan lagi keton. Jare-jare kan lagi wangi mbok. Ya Allah. Oke, engkau lek memang bunyi kayak tape kejut epol. Bukan lagi, bukan bulan matahari, kau jadikan saksi cinta. Hanya Allah Sang Maha Cinta, cintai aku, sayangi karena Allah kasih, karena Allah miliki, bukan harta. Niki nadanya bayati maksudnya penjenengan yasinan maca Fatihah maca surah Al-Kahfi maca napa-napa Quran diwaca dadi anak kreasi nada dadi ora mung bismillahirrahmanirrahim ora mung kuwe ya apik yasin apik tapi kalau kita kompak pak ngaji orang mungkuran tapi nada juga kita kaji nanon nane bismillahirrahmanirrahim qahyama anzalna alaika alqur'ana litasqa ila zankiratan liman yansha tanzilan miman khalaqal ardu wassamawatil ula الرحمن على العرش استوى misal misal nggih nggih niki dadi ternyata bisane masjid musala ngejeger apik ngadeg bagus nang banteran kabeh saka rahmate Gusti saka ridane Gusti cuma ngedege masjid di depan mata megah luar biasa atas dasar tangan-tangan hibat poro dermawan as-sakhi dermawan as-sakhiu ba'idun minanar wong sing dermawan ba'id adoh minanar dari neraka tapi wong sing dermawan qoribun minallah perkara Allah qoribun minanas perkara tangga tep para perkara menungsa tapi wong sing bakhil wong sing medit wong sing kumed wong sing lah pahit wong sing apa? Pahit wong sing medit betitil bakhil kayu pil kudanil ya Allah oke kita nang dunia apa-apa butuh ragat menyata nerukun Islam ana lima sing sing ora mawi ragat mung siji tok syahadat tapi prakteke loro telu papat lima biaya kabeh mulane masyarakat banteran ngerti donga arane sapu jagat jaluk mulia dunia yang jaluk mulia akhirat Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adzabannar alhamdulillah.
wis ngerti artine. Terang. Robbana duh pangeran kita sedaya, duh pangeran kula, duh Tuhan kami, atina fid dunya hasanah, paringono ing dalem dunya fid dunya hasanah kebagusan, wa fil akhirati hasanah lan ing dalem akhirat hasanah kebagusan. Ya apik nang dunyane, apik nang akhirate, ya selamat nang dunyane, selamat nang akhirate, ya mulia nang dunyane, mulia nang akhir. Ado soko neroko Allahumma. Mulane berarti harta penting mas, penting. Bagaimanapun kita butuh harta, iya. Tapi yang menjadi salah adalah ketika harta sebagai tujuan, harta digolet sebagai alat. Alat nggo ngapa? Nyeneng na ati. Alat nggo ngapa? Ibadah. Alat nggo ngapa? Nggo bangun masjid. Alat nggo ngapa? Nggo sholat. Lho apa sholat nganggo banda masulin? Lah. Rukun Islam ana lima, mulane sing ora mawi napa mbayar mung siji tok. Syahadat. Tapi nomor loro telu papat lima modal kabeh. Lho apa iya bukti nang ngono? Nomor loro apa? Salat. Salat nganggo duit apa ora? Apa mlebu masjid nganggo tiket kan ora udu kaya kowe maksude ngulo mlebu masjid karo tiket. Maksude salat nganggo biaya satrul aurat. Jenengan nutup aurat butuh biaya. Aurate wong lanang, aurat rajul mabaina surah wa rukbah. Aurate wong lanang antara pusar sampai lutut, di antara dua ini, di antara ini dan di antaranya aurate wong lanang. Mulane ana wong lanang takon gali gula masulin, misale nyong sembayang kurus sarungan tok tegubet kene karo kene tok kepriwe. Lah terus kepriwe? Ya keleke keton jimbrung rambutnya kaya kele. Kepriwe mazulin? Apakah salate sah asalkan salaten tertutup aurat dan selama gerakan salat tidak membuka aurat, maka salatnya sah. Sedangkan aurate wong lanang, auratul rajul, aurate wong lanang mabaina surah warubah antara pusar sampai lutut, sekitar sini sampai sini, selama duduk, ruku, sujud asalkan orang buka aurat maka salate sah. Oh berarti ini secara fikih sah, cuma ora patut. Lah mau sembahyang kan lagi keton jare-jare kan lagi wangi mbok. Ya Allah. Oh, oke. Engkel lek memang bone kaya tape kejute pol. Pamer mbaya njing ya Allah. Apakah salah nek takon sah-sah, tapi kita kan orang yang tahu adab. Kita ngaji bukan ngaji fikih saja, tapi kita juga ngaji akhlak. Kita juga ngaji di situ akhlak, ono etika, ono sopan santun. Masa iya ketemu karo Allah sing awe rezeki, awe anak, awe bojo maka sembarangan. Lagi ketemu karo Pak Yulianto pe aduh. Uli ketemu karo Pak Camat, ketemu karo Pak Bupati, Pak Husein, bangunnya pendopo, ya Allah undangan jam sangat takane jam 7. Ketemu karo pangeran, ya Allah adzan jam 12 takane jam 1. Ketemu karo Pak Husein, insinyur Husein, Pak Husein, Pak Bupati, itu saja masyarakat Banyumas, ya Allah temenanan undangan jam 10 takane jam 7:30. Saking kepengin diundang karo Pak Bupati, kue bae li dandan sampe ngarep nopo bar subuh mulai dandan. Pokoke aja nganti elek nang ngarepe bupati, aja nganti ora apik kudu apik kubluke. Ora ketang abang ireng kubluke. Kubluke sing nganti abang ireng, ya Allah, sarunge sing apik utawa katok panjang sing ireng sing apik, batike sing apik. Pik ibu-ibu urung, ibu-ibu ngeribu tambah suwe dandane, anak nganggo bedak kene, anak kene nganggo bulu mata kene set, ditengir-tengir nak kaya nganggo kaya apa, kawat kene set kene gie, harus bendratnya ya, set, urung alise kene set, ya Allah, lipene, lipen abang ijo kuning ireng kan ditenggo ni kabe api kepol saking kepengen ketemu karo Pak Bupati. Kue baik dandanane mantep
dandanane temenanan, masa ketemu karo pangeran sing gawe rezeki, sing gawe nyawa, sing gawe anak, sing gawe bojo, sing gawe kebahagiaan, sing gawe ati sing ayem. Allah uli teka sembarangan mulane ap boleh Mas, boleh, walaupun kur sarungan tok asalkan nutup aurat wong lanang salat sah, cuma ora patut, ora pantes. Pada bena pertanyaan bocan nom gak digula, sing takon bocan nom Mas Uli nyong ngarep takon kakine nyong larang bocan nang wulan surak mergane apa jere sapa larangan-larangan ora nang wong larang bocan nang wulan surak. Oh berarti nyong Uli bocan nang wulan surak kena. Oh berarti boleh Mas, boleh. Sing ngomong sapa Ulin, boleh nikah di bulan surah, boleh menikahkan anak di bulan surah. Berarti boleh, boleh. Boleh Mas, boleh. Ming ora patut. Loh, patut karo boleh dua hukum yang berbeda. Pantes karo boleh dua hukum yang berbeda. Boleh kaitannya karo tidak boleh. Pantes kaitannya karo ora pantes. Beda. Boleh menikah di bulan surah? Boleh. Apik e wong nikah tak tidoki sampean mbok arep nikahna bocah. Iya. Lah iya ilmu-ilmu sayang, ilmu. Ki tak tidoki sampean men ngerti. Ya walaupun nyurung bojo ora masalah. Ilmu. Apa ana sing urung bojoke? Oh. Allah. Sok kan ninine pura-pura. Ninine pura-pura. Wis putu lima yang aku ni prawan. Nah. Api ke wong ki alon-alon. Api ke wong nikah. Di semua bulan boleh. Mas, nyong nikah na bocah nang wulan apa ya Mas? Semua bulan boleh. Nang wulan Ramadan boleh. Nang wulan Syawal boleh. Nang wulan Apit boleh. Ke wulan Apit Dzulqa'dah. Nang wulan ngisuk besar apik banget. Ana tembung apik banget. Memang apik ke nikah na bocah ijab kabul apik ke di dua bulan. Siji bulan ni bulan Sya'ban sat dan nomor loro bulane wulan Dzulhijjah wulan besar. Kewo dua bulan sing apik banget nggo ngapa-ngapa. Nggo mbangun omah mondasi apik. Nggo mbangun pondasi ini bocah maksudnya rumah tangga ini bocah ijab kabul apik. Nggo buka toko apik. Sing penting aja nggo bobol toko. Sing penting aja nggo bobol toko. Neng buka toko maksudnya buka wong jeneng arep miwiti usaha apik banget. Dua bulan ini apik sangat. Orang entul takkan kali para sesepuh apik banget di bulan Sya'ban napa? Dzulhijjah wulan besar karo wulane wulan Sya'ban, wulane wulan Sadran. Walaupun nek jenengan lah tapi nyong arep nirna bocah nang wulan cuma dilawal apik Mas apik. Semua bulan orang ana sing elek kabeh apik kabeh. Ini karena bocah nang wulan sura Mas apik ora masalah. Boleh, boleh. Sapa sing ngelarang? Cuma kulo matur nikah na bocah nang wulan sura muharram cara ilmu Jawa boleh. Siapa yang melarang? Boleh. Cuma ora pantes, ora patut. Malah apik jenang neng barang wae nang wulan sura berasa uli akeh. karo sing ora kondangan keton ya. Iya, ya Allah. Niki, apik Mas, apik. Boleh Mas, boleh. Cuma ora pantes. Sebab ora pantes nikah nang wulan sura. Di bulan sura, bulan sura, bulan Muharram adalah bulan berkabunge Kanjeng Nabi di mana di tanggal 10 Asyura jeng Rasul kelangan putu tercinta, cucu tercinta yang namanya Sayyidina Husain gara-gara konflik politik ora rampung-rampung. Jeng Nabi wafat, ganti khalifah namanya Sayyidina Abu Bakar wafat, ganti khalifah namanya Sayyidina Umar dibunuh oleh budak Persia namanya Abu Lu'lu ketika sholat. Kenapa kok niku Sayyidina Umar preman gagah? Preman itu preman kaya kados kula kados mriki mboten. Preman niku sing luar biasa membela agama ne Gusti Allah.
preman dalam kebaikan, maksudnya preman bukan dalam arti preman sing niku mboten, tapi preman sing digdaya pancen kuat digdaya hebat pinter niku sapa Sayyidina Umar niku luar biasa dalam membela agama Islam, maksudnya dengan digdaya fisiknya, maksudnya seperti itu, digdaya fisiknya. Itu pun kok dibunuh Sayyidina Umar ketika sholat subuh karena wong-wong utawa sing mungsuhi Sayyidina Umar dalam peperangan Adwarab itu tidak ada yang mampu tanding karo Sayyidina Umar, orang nana sing mampu tanding karo Sayyidina Umar, mulane pakai jalan yang keji, yaitu ketika Sayyidina Umar sholat ono penyusup namanya Abu Lu'lu. Ketika Sayyidina Umar Allahu Akbar, Allah, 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 Abu Lu'lu dari belakang ambil koyo peso cilik, langsung diantem karo peso, ditusuk tikam depan belakang, jelep jelep ngelumbar. Cara bahasa wayang kantoko madyo sirno, kantoko ora eling, madyo tengah sirno mati, semaput sakarotul maut. Belum sedo, tapi ngelumbar berdarah, bersimbah darah. Guletak Sayyidina Umar dari belakang, soh paling terbelakang, berteriak, "As-salatu ya Umar!" Dipanggil atini supaya sholat, sholat subuh dirambungakan jeng Sayyidina Umar, kemudian berdiri merambungakan sholatnya dalam keadaan sakaratul maut. Sedang sekarat saja Sayyidina Umar, eling karo Gusti Allah. Beda karo Sayyidina Ulin. Kene lagi Allahu Akbar. Ding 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 bakso. Allahu Akbar. Kayaknya suknya ketemu karena bupati ini apa Iza? Allah, gak apa ini ingin sembahyang kok ngarep ibadah. Aduh, raku-raku berat khusu temenan. Allahu Akbar. Kisitu ini ibadah ini jemu apa setu Iza? Dadak melu mikir jemu apa setu gari melu bae bae. Jangan dadakan melu mik. Mikir wong usana sing mikir akan rosa melu mik. Mikir mungi. Lah niku Sayyidina Umar kayang apa hebat digdaya kaya niku, oh jaduke luar biasa, tapi masalah salat luar biasa. Sekalipun sakaratul maut Sayyidina Umar tetap ngrambungaken salatnya walaupun dalam keadaan bersimbah darah. Niki hebat para sahabat di dalam menjaga kekhusyuan sol. Alhamdulillah. Terbunuhnya Sayyidina Umar ganti Sayyidina Utsman, Sayyidina Utsman sedo ganti Sayyidina Ali, dibunuh oleh siapa? Oleh Abdurrahman bin Muljam. Yang mungsuhi Muawiyah, yang mungsuhi Sayyidina Ali, tengah-tengah namanya Khawarij. Namanya apa? Khawarij. Yang mungsuhi Muawiyah, yang ketinggalan Sayyidina Ali, tengah-tengah niki namanya Khawarij. Itu namanya Abdurrahman bin Muljam, orang Khawarij. Terbunuhnya Sayyidina Ali, Sayyidina Hasan pulang ke Mekah, sedo racun, dibunuh dengan cara diracun. Sayyidina Husain merasa ora aman. Sayyidina Husain pulang ke Basrah, dari Basrah ke Mekah, Mekah pulang ke Basrah, ternyata karena konflik politik urung rampung, urung adem, akhirnya Sayyidina Husain dan keluarganya dibegal oleh pasukan oposisi tanggal 10 wulane Asyura, wulane Muharram. Sayyidina sinten Husain putune Nabi dinopo terajang dengan pedang, kepalanya terputus pisah antara kepala dan badan, darah di mana-mana, balung berserakan, cucu cicit Nabi rampung dalam peristiwa tempat itu namanya Karbala. Maka peristiwa itu kita kenal namanya peristiwa berdarah, peristiwa Karbala, tanggal 10 Asyura, cara wong Jawa 10 Suro. Nggih. Mulane kita berkabung, kita berduka kok yo ana wong tega temen karo putune Nabi, langit mendung pitung dina, langit tetangisan pitung dina, ora ana hawa apa-apa, adem ora, panas ora, atis ora, kaya-kaya langit melu susah, bumi melu bersedih gara-gara Sayyidina Husain terbunuh dengan kejam gara-gara konflik politik ora rampung-rampung, nganti ana wong tega tegel karo putu tercinta Kanjeng Nabi. Ada anak yang selamat dari peristiwa itu, putrane Sayyidina Husain, namanya Sayyid Ali Zainal Abidin. Lare alit
seketika dadi yatim, dadi piatu, kecekel piayi banteran wulan sura, kelingan Sayyidina Sayyid Ali Zainal Abidin, putrane Sayyidina Husain, dadi yatim, dadi piatu, kecekel piayi wangon, wulan sura nyantuni yatim piatu. Nggih? Dadi orang nana cerita wulan Muharram nyiroro kidul mantu ora nana. Kan ke situ. Nang apa sih orang nang barang gawe wulan sura nyiroro kidul mantu aja barang gawe aja nyaingi. Kan kaya niku mboten. Di wulan sura berkabunge Kanjeng Rasul, berdukane Kanjeng Rasul dan di wulan sura juga 10 sura diterima tobatnya Nabi Adam dulu ketika berpisah dengan Hawa kemudian beliau nyuwun tobat, Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal. Diterima tobatnya Nabi Yunus alaihissalam. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Maka di bulan sura bulan go napa nyuwun selamat nyuwun pangapura karo Allah bulan go ngademna pikir go ngademna ati sing intine pada nyuwun tobat wong nyatane peristiwa itu kita sebagai pelajaran di bulan sura bulan berkabung aja go senang-senang aja go gembira ceria tapi bulan sura go puasa go tirakat go prihatin sing intine sama kabeh-kabeh kepengen nyuwun selamat karo Gusti selamat dunia nih selamat akhir. Amin Allahumma. Salat saja kita butuh biaya. Satrul aurat, pakai kain, pakai mukena, pakai ruku, pakai sarung, situ saja butuh biaya. Kemudian zakat ono zakat fitrah, zakat mal butuh biaya. Ono poso, poso di situ ada zakat fitrah butuh biaya. Kemudian haji muga-muga kulun jeneng ditakdir karo Allah dadi tamu-tamune Allah wonten Mekah lan Madinah. Fawalli wajhaka syatrul masjidil inna awwala baiti wudi'a linnasi lalladzi bibakkata mubaraka. Ono bangunan awal sing dibangun karo Allah lantaran malaikat yaitu wujude Ka'bah. Mugi-mugi barokah menika masjid menika Baitul Hikmah kita saestu saged sowan teng Baitullah teng Ka'bah mriku. Amin Allahumma ya robbal barokah. Lare pada ngaos, lare pada solawatan, lare pada solat teng Masjid Baitul Hikmah mencetak generasi yang soleh-soleh. Amin. Alamat anak saleh iku papat badane mu'min anut ing syariat kang din alus ngendikane kapindo mulyaken ing wong tuwane kanthi lesane alus ngendikane lan mulyaken ing wong tuwane ya Rasulullah munalik ya Rabbi asha biwatawati sare at kan di hinale sa
dan ing wektu wanen kang ditale sane alu sangendikane kapindho mulya akan ing wektu ciri-cirine umat Kanjeng Nabi diparingi sakit. Ciri-ciri umat Kanjeng Rasul diparingi meriang. Soalnya nek jenengan meriang, alhamdulillah. Jenengan watuk kaya mikinyong. Alhamdulillah, jenengan kok greges, alhamdulillah. Jenengan kok puyeng, alhamdulillah. Barokah meriang ereng eling kalian Gusti. Allah dilebur dosane Allahumma. Nek jenengan tesi meriang, tesi mumet, tesi puyang disyukuri alhamdulillah. Berarti jenengan tesi kelebu umat Kanjeng Nabi.
soalnya nek jenengan ora tau mriyang ya kaya Fir'aun. Lho nggih, Fir'aun niku teng kitab Al-Jami' li Akamil Quran li Imam Qurtubi disebutkan yang namanya Fir'aun selama hidupnya babar blas ajaman ing darah tinggi, ajaman ing kok kanker, ajaman ing kok sing parah-parah bahaya jantung niko. Lho sing sepele bendina umbelen. Puyeng. Watuk masuk angin. Puyeng masuk angin, watuk sekot-sekot, gulune cengeng, bayakane pegel, pegelinu dan sebagainya. Jenengan alhamdulillah soale Fir'aun ajamaning watuk, ajamaning mumet, wong sing para-para, ajamaning bangsane sing darah tinggi jantung, darah rendah, darah biru dan darah rendah, darah tinggi, darah puan, darah putih. Lah iya, ajamaning sing kaya nikah, ya Allah sing watuk ya ora tahu, puyang ya babar blas. Dadi nek jenengan duwe tangga kok selama hidupnya ora tau mriyang, ora tau mumet, ora tau watuk, ora tau umbelen, ora tau masuk angin, ora tau kerokan, ngati-ati bisa jadi putune. Nggih. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Ciri-ciri wong bahagia ana loro. Siji duwe ati sing a apa? A ayem. Ciri-ciri bahagia nomor siji duwe ati sing a apik. Loh, bisane atine apik mergane atine ae ayem. Mulane marai atine apik, tapi nek atine ora ayem kemrungsung atine marai dadi ora apik. Sing suudon, sing ini itu, kenapa atine kemrungsung ora ap apik, mulane marai dadi ora ae ayem. Siji duwe ati sing ayem, loro ditresnani karo Gusti. Sugihlah, pinterlah, hibatlah, tapi Allah ora ridho ya percuma. Nggih napa nggih? Wong genah kita nang alam dunia nguber ridane Gusti. Menungsa bisa mlebu swarga pangapunten dudu modale perkara ibadah tok, tapi modale mergasaka ridane Gusti Allah. Kalau jenengan sombong perkara nyong wis ngibadah Gusti Allah, wis ngibadah 70 tahun ora mandek nang alam dunia, maka jenengan juga ditantang karo Allah. Ya wis, lemu nang swarga 70 tahun. Mergane lemu tuku nang dunia 70 tahun, maka nang swarga juga 70 tahun. Lah bisane kita masuk surga langgeng mergo saka ridane Gusti. Bisane kita di ngapurane karo Allah mergane kita pikantuk ridane Gusti. Dadi aja ngaku bahagia, aja ngaku bahagia nek urung duwe rong perkara. Ati sing ayem, nomor loro disenengi karo Gusti. Lah maksudnya bagaimana mangga? Kita bahas bareng-bareng. Nomor siji, duwe ati sing ayem, ciri-cirine ana loro. Nomor siji, gede syukure karo nikmate Allah. Salah satu bukti-bukti syukur kita pada Allah diantaranya adalah jenengan dahar, jenengan makan, jenengan minum, donga. Itu salah satu wujud bentuk syukur karo Gusti Allah. Kenapa? Saya tanya, kenapa saya disandingi banyu, kopi? Apa sih? Ge, pangapunten. Ge apa ge? Kopi. Kayong ora pantes temen nek ana kopi glerakan, kayong ora pantes temen uli gawe angel, angel mulane cara wong kepengin gayu rezekine Allah kon pada syukur, lantaran syukur ndonga arep ngapa-ngapa kon pada nyuwun berkah karo Gusti. Menjenangan ngunjuk bismillahirrahmanirrahim. Dongane apa? Allahumma barik fi ma razaq wa qina azab. Alhamdulillah. Mandan pahit. Kenapa kopi saya pahit? Karena manisnya ada di kamu. Ya Nini Mariyati baper kayak gitu. Allahumma shalli ala Muhammad.
begini, maksudnya begini, kula matur begini. Salah satu bukti syukur karo Allah, kita ngapa-ngapa ndonga maksude, jenengan mangan nang nikmate Allah, jenengan mangan rezekine Allah, jenengan dahar rezekine Allah, jenengan arep dahar arep ngunjuk ndonga, doa kita adalah Allahumma. Mandek. Allahumma. Artine apa? Ya. Kenyong temenanan iki. Jenengan dahar ngunjuk Allahumma. Artine apa? Malah kayak mburi ngomong Allah sementing wareg. Sementing wareg. Ya wis. Allahumma ya Allah barik lana berkahilah kami. Cara banteran sing jenenge kami kuwi nggo wong siji apa nggo wong akeh? Kami masyarakat banteran. Berarti kan kabeh wong sebanteran. Kami masyarakat wangon. Berarti wong sa wangon. Berarti lebih dari satu orang. Kalau nggo satu orang saya bahasa Inggrisnya nyong. Nyong kula saya I am misalnya kan. Saya gula ingsun misalnya. Itu kan untuk satu orang. Kalimatnya tunggal. Tapi nek mulai kalimat kita, kami, kami dan kita. Berarti ngomong ngake. Kita sebagai masyarakat banteran. Kami putra dan putri Indo. Nih seperti wong sejagat wong se-Indo. Nih seorang ngake. Lah kenapa kita minum, kita makan. Ibu dahar seplokan segak. Ibu ndonga Allahumma barik lana. Saya minum kopi dari panitia. Bismillah Allahumma barik lana. Ya Allah berkahilah kami. Kudune kan gonyong tok. Cara bahasa Arab Allahumma barik li. Ya Allah berkahi saya. Kenapa barik li? Wong kopi-kopi ini gula. Sing menikmati gula. Sing seger gula. Sing anyes kini kita tenggorokan nopo kerongkongan. Ya gula sing merasakan. Nang tenggorokan adem anyes enak kepenak. Legi ya pahit ya legi. Aja pahit dong. Gula ini disalah nak. Ya pahit ya lagi wong kopi nggih enak seger nikmat mlebu nang kene ya Allah enak kula yang menikmati saya yang enak kula sing seger tapi kenapa saya mendoakan tidak untuk saya kan kutune Allahumma barikli ya Allah berkahi saya tapi kenapa kita mendoakan Allahumma barik lana ya Allah berkahilah kami. Sayang minum, tapi kenapa ndongan nggo wong akeh? Ini salah satu bukti bagaimana kita bisa bersyukur kepada Allah sedangkan kita tidak mampu berterima kasih kepada sesama manusia. Sebabe apa? Sebabe bisa nek kopi nang mejane kula, bisa nek gutul maring mejane kula enak kepenak kaya niki atas dasar kringete wong pirang-pirang, kesele wong pirang-pirang, andile wong pirang-pirang. Pirang. Nyong seneng enak keri menikmati tapi bisa nih kopi nang meja nih gula sing terlibat kathah oli berkae kape sing ngunjuk sing nginum oli berkae sing gawak nawedange oli berkae sing duwe gelas oli berkae sing godhok banyu oli berkae sing kelunteng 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 mung dilalah gulane ora keliru uyah untunge oli berkae lungge. Bakul warung kae sing dodoli kopi apa gula apa bakul warung Oliver kae sing gawe pabrik nikah para karyawan pabrik nikah sing gawe gula apa kabeh Oliver pokoknya sing semua terlibat dari makanan minuman ini kabeh Oliver kae ibune saplokan nasi jenengan makan seplokan sega Allahumma barik lana ya Allah berkailah kami berkai saya dan semuanya semuanya ku sapa yaitu sing masak segane sing anu nang mejekom sing liwat Oliver kae sing mesusi Oliver ke ilmu ibu bapak nek jenengan berasa ora pati akeh tapi kepengin sing mangan pada warga kabeh jenengan ketika mesusi ngerti mesusi ya mesusi ke mbak-mbak nek ibu-ibu sing kula percaya paham mbak-mbak sing kadang kala ya Allah nggo nguduk banyu ben ngatek garing sampean nek kira-kira aduh ki apa ngene joko nggo wong se umah ya Allah ya aduh mung seliter apa kena nggo wong 20 ki umpamane umpamane lah niki ilmu nek jenengan berasa kepengin margi mangane ora ke tapi
gawe wa wareg niku saking guru-guru kita mengatakan beliau para kiai dawu ketika njen lagi mesusi tegese ngumbahi beras disolawati. Ora sakake ping telu. Nggih. Disolawati lagi mesusi mesusi. Mesusi disolawati. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Ya memang apa-apa diilmuni Allahumma. Jenengan nek mendoakan orang-orang tua sing sampun teng sumare alam kubur, memang kita diperintahkan mendoakan para leluhur. Quran sing dawuh, Rabbana ghfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Ya Allah ampunilah para leluhur kita dengan membawa iman. Lu Quran saja mendoakan orang-orang terdahulu. Perintah kon mendoakan orang-orang terdahulu. Jenengan nek ziarah kubur sing diwaca apa? Yasin, terus tahlil, oke. Selawat. Ngendikan Al Habib Umar Mutahhar, beliau dawu dari guru-guru beliau, ya memang kita niru guru-guru kita. Mulane di dalam Fatihah kalimatnya mboten ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah kami jalan yang lurus. Yang bagaimana? Siratal ladzina an'amta alaihim, yaitu jalannya orang-orang yang telah engkau beri nikmat. Ya Allah, sapa guru-guru kita? Kita ngikut guru-guru kita. Quran tidak mengatakan sirotoka jalannya engkau ya Allah, ora, karena kita bisa ngerti sholat gara-gara guru-guru kita, bisa ngerti Fatihah ya gara-gara guru kita, bisa kita ngerti carane sholat, carane adzan ya gara-gara guru-guru kita. Mulane mendoakan para guru-guru kita, para orang tua kita. Robbana ghfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Ibu nek jenengan badhe ziarah kubur malah bingung, Anwar mari kuburan ke sing dong apa ya ya dongan-dongan sendongan-dongane tapi di el moni aja nganti marung kuburan ya Allah mbak di el maning bata patang nomor mbak mbak buntutan bore mbak kenang kutuku sirup jenengan nek dongan gih ngendikane Al Habib Umar Mutahhar beliau dawuh dari guru-guru beliau juga beliau mengatakan ketika jenengan pada lenggah tengah jeng niko makam pada ziarah kubur sing diwaca adalah At-tahiyatul mubarakatuh salawatut thayyibatu lillah assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ping pit ya ya qayyum sing dawasa napa At-tahiyatul mubarakatuh salawatut thayyibatu lillah assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin ya hayyu ya qayyum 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 ning aja kepanteren mbok tetine yo kayuku yo kayumu yo kayuku yo kayumu yo kayuku yo ya. Iya, yuka yuku juga. Yumu wong kon maca takbir kebanteran ya dadene ora apik kutune Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kebanter lowo bubar, lowo bubar, lowo bubar. Ya dadene lowo bubar. Mulane memang dinikmati sujude, dinikmati salat, dinikmati ruku ben ngapa menghadirkan Allah di hati kita. Solawat aja banter-banter menghadirkan Rasulullah di hati kita, menikmati sujud kita, menikmati ruku kita ben ora terburu-buru. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Niko sing diwaca napa? At-tahiyatul mubarakatuh salawatut thayyibatu lillah assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Sing diwaca napa? Ya hayu ya qayyum ya hayu ping pira? Itu. Ngene apa nggih? Ya niku ajaran dari guru-guru kita. Mulane kenang apa? Qur'an Fatihah mengatakan ini mulai didol ya pak, diumpet na pak lama salala Muhammad ya. Nah, Miki kutul apa Miki? Mulan Fatihah mengatakan bukan sirotoka. Kalau Quran mengatakan sirotoka, ya Allah tunjukilah kami jalan yang lurus. Ihdina sirotol sing lembang sing kebriwe, jalannya siapa? Kalau Quran mengatakan sirotoka, ndak jalannya engkau ya Allah. Kalau sirotoka berarti jalannya engkau ya Allah, jalannya Allah. Sedangkan kita sangat-sangat jauh dari Allah. Allah mboten butuh dahar, kita dela-dela mangan.
Allah mboten ngunjuk kita dela-delangin nginum. Nek orang nginum dehidrasi, kurangan cairan. Allah mboten garwa, mboten beristri. Lah kita karepen duwe. Ya iya, duwe bojo, duwe keturunan. Allah tidak berani tidak diperanakan kita dela-delang gawe. Ya ngono, urusannya dewek-dewek. Allahumma shalli ala Muhammad. Allah ora butuh menungsa, ora butuh makhluk, kita sandarane makhluk mulane napa? Allah wujud kita baqa mukhalafatu lil hawadisi qiyamuhu binafsihi wahdaniyat kudrat iradat ilmu hayat qiyamuhu binafsihi, berdiri sendiri tanpa bantuan makhluk. Kita butuh wong liya, butuh wong tua, butuh tangga teparo. Kita adalah makhlukun istimaiyun, kita adalah makhluk sosial. Siratal ladzina an'amta alaihim, yaitu jalannya orang-orang yang telah engkau beri nikmat, yaitu guru-guru kita, murabbi ruhina kita, para kiai kita yang mengajarkan sholat kepada kita, Kanjeng Nabi mengajarkan ilmu kepada sahabat, diajari sholat oleh Kanjeng Rasul. Lah sahabat mengajarkan kepada murid sahabat namanya tabi'in, kepada murid sampai kepada Sunan Kalijogo. Dari Kalijogo murid kathah, diantaranya Sunan Kalijogo ilmune mudhun kepada Mbah Cokrojoyo Sunan Geseng. Dari Sunan Geseng ilmune mudhun kepada Pangeran Benowo, kepada Pangeran Sambulasem, kepada Mbah Jabar Tuban, kepada Mbah Sofyan Tuban, kepada Syekh Abdul Halim Boyolali, kepada Syekh Abdul Wahid Salah tiga, kepada Mbah Kheron Bagareng Purwodadi, kepada Mbah Ash'ari, kepada Hadratu Syekh Hashim Ash'ari, pendiri atau muasis Jamiyah Nahdlatul, Mbah Hashim Ash'ari, dibantu oleh Mbah Wahab Hasbullah mendirikan Jamiyah Nahdlatul Ulama, ono PBNU, ono PWNU, ono PCNU, ono MWCNU, PACNU, terakhir ono ranting, terakhir di dalam di bawah ranting ono anak ranting dusun, nek desa, nek banteran kan ranting-ranting banteran. Dan nek banteran anak dusun, dusun itu punya kepengurusan lagi namanya anak ranting, saking luas wilayahnya sedesa misalnya 15.000 penduduk, sehingga dusun anak telus, setiap dusun punya anak ranting, lah itu namanya di bawah ranting namanya par pimpinan anak ranting. Di dalam pimpinan itu ono kepengurusan, ono ulama NU namanya Suriah, ono pelaksana kegiatan NU namanya Tanfidiyah, ono ibu-ibu NU namanya Ibu Muslimat, ono pemudine namanya Fatayat, ono pemudane namanya Gerakan Pemuda Ansor. Tahun 6 likur lahire ijo-ijo genderane, gambar jagat simbole bintang songo lambange, gambar jagat simbole bintang songo lambange, kompak tahun 6 likur lahire NU, ijo ijo genderane NU, gambar jagat simbole bintang songo lambange, gambar jagat simbole bintang songo lambange, mustasyar penasehat Suriah ulama, Tanfidiyah pelaksana, Muslimat ibu-ibu, Tanfidiyah pelaksana, Muslimat ibu-ibu, Salatullah salamullah ala Allah ya Rasulillah, salat salamullah
Ibnu Putra Putra IPPNU Putri Putri Ibnu Putra Putra IPPNU Putri Putri Nganggo usoli sholate Adana pindo jumatane Nganggo kunut subuhane Solawatan senengane Nganggo kunut subuhane Tahlilan hadiahe Salatullah Alamu ya Rasulillah Salat Sina habibillah salatullah ala yasin Allahumma salli ala Muhammad kita disetoyo sana dewan wonten siji ati sing ayem cara niate ayem gede syukure karo nikmate Gusti nomor loro jangan mudah bersandar kepada menungsa berharap sing paling lara ketika menaruh harapan kepada menungsa nggih napa nggih dan itu wis ana buktine sapa Imam Ahmad Imam Ahmad duwe tangga bocah nom ning jenenge bocah nom kadang kala ya sok kurang ajar karo wong tua kalau apa tanpa diparingi akhlak etika sopan santun ndelala nopo ingin menyadarkan anak tadi dengan cara yang hebat caranya napa begini Imam Ahmad duwe tangga bocah nom bertetanggaan misalnya ke umai dalam Imam Ahmad ke dalam bocah tadi umai bocah tadi diundang nopo nopo niga niga Mas Banser oh pingsan niga tulung dianu terpesona kali nyong niga Yeah, niku urusane panitia mangga, panitia niga nggih wonu pepek jupek ya. Pepek jup ngasih garing ya. Pepek jupek masyaallah. Insyaallah barokah amin. Allahumma amin. Kembali ke pengajian. Allahumma sholli ala Muhammad. Imam Ahmad duwe tangga bocah nom, kurang ajar, rada kurang ajar. Bocah nome ngundang. Wahai Imam, Riki kandane Kiai Ahmad merek ana apa Mas ora sidalah wis ngana bali maning bali hari kedua dundang wahai Imam Ahmad mriki merek Pak Kiai Ahmad ana apa Mas ora sida wis ngana bali maning Pak Kiai hari ketiga dundang maning wahai Imam kandane ana apa jane Mas ana apa Mas tidak merasa kecewa ora niteni ora marah marah dundang takakon bali bali dundang takakon bali bali hari keempat Imam Ahmad mriki ana apa Mas ora sidak wis ngana bali maning akhire mergane ki Pak Kiai ku manut temen dikerjane nang bujang tadi bujange takon bocahe takon Pak Kiai kulat badhe tanglet ana apa Mas dening jenengan dadi wong tua dadi kiai kaya ngapik temen atine lha nang apa sih lha jenengan ngerti-ngerti tekerjane nang nyong tekerjane nang gula maksude lah iya kun teka, teka kun bali, bali kok kayong jenengan manut temen tegese ora marah, tegese ora kecewa, tegese ora niteni anggar nyong kan niteni, lo paling kaya wingi kun bali maning tapi Kiai Ahmad mboten nangap nopo pak Kiai kun jenengan kaya niku sangat kali kula kaya ngapik temen, bagusi temen padahal kula ngelaranin jenengan tapi jeneng kaya ngapik temen kali kula biasa mawon kali kula pripun pak Kiai Imam Ahmad dawuh Mas rungokna nggih angger aku nyawang kowe sebagai tangga sing kaya ngono wujude jelas aku isine mung lara ati tok mung apa medegel tok
mendosol nang ati larati tok. Kenapa? Lo nyong wong tua malah dikerjani. Sampean tanggaku orang hormati teman kali kula nek nyong nyawang kaya niku jelas isine mung lara ati. Ndak mas, aku ora nyawang kowe sapa. Aku mung nyawang apa perilakumu apa ya ora tak sawang biasa bare nglarani yang ngono. Sing penting nyong apik karo sampean mergane apa? Sing merintah apik karo tangga adalah Kanjeng Nabi. Aku orang bales ngelarani mergane kowe tanggaku. Lah sing perintah mulyakna tangga adalah Kanjeng Nabi. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarohu. Siapa yang beriman kepada Allah miwadina akhir, hendaklah falyukrim, hendaklah dia memuliakan jarohu tanggane. Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu. Lan sapa wong sing iman karo Allah miwadin akhir falyukrim dhaifahu, hendaklah dia memuliakan tamu-tamunya. Aku ora nyawang tamune sapa, ora nyawang tanggaku kaya ngapa model ora, sing penting nyong mbagusi karo mereka mergane aku nyawange Kanjeng Nabi, mergane aku sandarane karo sampean. Kowe medhekel aku tok maka aku rasane mung kecewa. Ora, aku ora nyawang kowe sapa perilaku kaya pendak, yang penting aku mulia kena kamu, sing penting aku bagus karo kowe, mergane aku nyawange kudu kowe tapi nyawange Kanjeng. Jeng Nabi sing perintah mulia kena tangga, mulia kena tamu. Karena kalau kita sandarannya orientasinya adalah manusia, jelas atine mung lara ati tok. Lah wis tak hormati jebule orang hormati balik. Lah wis tak awe-awe jebule orang awe balik. Harapan seperti itu gawe laraat hati. Mulane sandaran adalah Gusti, yang tidak akan pernah memberi kecewa adalah Gusti. Ud'uni astajib lakum, dungo bakal dijabah karo Gusti Allahumma. Sing nomor loro ditresnani karo Allah. Lah caranya bagaimana kita ulir tresnane ridane Allah? Kita duwe tangan kanane Allah nang dunya sapa? Wong tua, terutama ibu kita. Anak bocah gagah banget kepengin bayar jasane wong tua. Mas Ulin, nyong kepengin nyong wis sugih nyong hebat, nyong kepengin bales budine ibune kula. Nyong kepengin bales jasane wong tuane kula. Pripun Mas Ulin? Oh kaya niku, nggih. Mas nyong tak takon, nggih. Ibumu dikon mangkat kaji, nggih. Ki wis ana duite Mas Ulin, oke. Ning aja karo mobil. Lho, maksudnya kepriwe? Aja karo pesawat. Lho, pripun Mas Ulin? Kowe dari Banteran tekan Mekah Medina mangkat kaji na ibumu gendongan ibumu. Abot napa mboten? Angel napa mboten? Rekasan napa mboten? Mulakin gendong Banteran tekan naji barang BK Botan. Apa mana kau tekan Mekah Medina? Sedangkan itu sudah dilakukan oleh pemuda, tapi tidak dikenal di dunia, tapi dikenal penduduk langit. Sopo Uwais Al-Qarni, pemuda sing gendong ibune ketemu karo Kanjeng Nabi mangkat kaji. Niku gendong ibune lah. Kalau jenengan pengen balas wong tua, caranya adalah gendongan wong tuamu. Ibumu digendong, kon mangkat kaji tapi kowe sing gendong mlaku antarane Banteran tekan Mekah Medina bolak balik. Abot apa bot? Tapi seabot-abot yang gendong wong tua, gendong mlaku bolak-balik Mekah Medina tekan Banteran, hal itu sulit seperti itu, tapi hal itu tidak akan mampu membayar satu kali jeritan seorang ibu ketika melahirkan anak-anaknya. Nggih. Wong babaran rekasa? Ya kan nyorong tau babaran. Itulah mulane ranana sejarahe anak bales jasane wong tua. Ya memang Allah ora perintah itu. Allah tidak perintah bales wong tua. Ora, Allah perintahnya adalah birrul walidain. Semampu kita dadi bocah bagusi wong tua, aja nglarani wong tua, diperintah sendiko manut taat ndoakan orang tua. Memang Allah ora perintah kon bales, sapa sing perintah ora. Anak ora kon bales wong tua ora. Memang itu kewajibannya wong tua maring anak. Mulane Allah ora perintah bales wong tua jazaul walidain boten, tapi perintah adalah birrul walidain. Dadi anak sing mulyakna wong tua, mergane kita bisa mendapatkan ridane Allah asalkan kecekel ridane wong tua, terutama seorang ibu. Ibu tongane landep.
Al Habib Lutfi bin Yahya Dawu, bocah kepengin dadi waline Allah, maksudnya kekasih Allah, dekat dengan Allah, rosa jere sing sembayang sewu rokangat ora perlu. Bocah kepengin dadi aulia, ala inna aulia Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Aulia Allah, waline Allah, orang duwe wedi lan khawatir mergane mati uripe pasrana karo Gusti. Anak-anak model pemuda pemudi kepengin dadi aulia Allah, tegese ditresnani karo Allah, kekasih Allah. Tidak perlu sing sembayang sewu rokangat, nek sembayang sewu rokangat, tahajud sewu rokangat, mengko esuk-esuk ngantuk sehingga ora bisa kerja, ora bisa ngodek, ora bisa cari nafkah mergane ngantuk, ora perlu. Jere Habib Lutfi bin Yahya yang ngendika, bocah-bocah kepengin dadi perkara Allah waline Allah, syaraté loro. Siji mulyakna wong tua, nomor loro taat karo ajarane guru para kiai. Wong tua kan ana telu, siji wong tua kandung, loro wong tua sing memberikan ilmu, sapa? Guru-guru kita, kiai-kiai kita, murabbi ruhina kita. Nomor tiga, wong tua sing memberikan apa? Kemul. Bojo sih? Ya kemulnya bojo. Sopo mertua, tapi kan mertua renana mertua, mertua ya wong tuane dewek, mantu ya mantu anake dewek. Siji dadi anak bekti taat karo wong tua, baik itu wong tua kandung utawa mara tua. Sing nomor loro adalah taat bekti ta'zim, hormat karo guru. Ndi ana bocah kok wani karo wong tua, wani karo guru, dadi lan gampang melarate. Allahumma. Wal masyuk kudamal masyikhi yurisul faqra. Di anak-anak wani ngegeleng melaku dengan sombong di hadapan orang tua. Di anak mantu melaku ngegeleng sombong di hadapan mertua. Dume mantune sugi, dume anake hebat, dume wong tuane melarat, dume mertuane angel, dume mertuane melarat. Tapi anake sugi mantune hebat, tapi nyepelek na wong tua, nyepelek na mertua. Di anak santri murid wani karo guru. Di anak murid wani karo guru, wujude wong tua nang sekolah, nang pondok, nang mat drosa, wani-wani karo wong tuwa, wani karo guru, yurisul fakro, dadilan gampang melarate angel rejek. Mergane ora mendapatkan ridane wong ngina panggi. Lah kita aja ngaku bahagia nek ora ditresnani Allah. Lah carane ditresnani karo Allah? Golek ta ridane wong tua. Ridallah fi ridha waliden, ridane Allah ing dalam ridane wong tua. Sukhtullah fi sukhtil waliden, murkane Allah ing dalam bendune wong tua. Nggih napa nggih? Pramila barokah ngaos menika muga-muga saestu lare dzuriyah kita, anak-anak kita taat karo wong tua, taat karo pangeran, taat karo Kanjeng Rasul, dadi anak sing saleh-saleh. Allahumma. Bayati mas, nadanya bayati, kita nderi-nderi hormat ben tambah adem masyarakat Banteran, adem ayem tentrem wilujeng selamat. Allahumma. Rabbi laul asma'ul husna sambih lahul anggun ilaihi arji'u kullu amrin kullu zaman wa kullu makan. Rabbil lahul asma'ul husna ayana ngarep ya
kurang untane bari iki. Tusabbih lahul aqwan ilaihi raji'u kullu amrin kullu zaman wa kullu makan rabbilahul asma'ul husna tusabbih lahul aqwan ilaihi raji'u kullu amrin kullu zaman Muhammad. Berarti niki pada sore hari ini namanya ilmu dirosah. Kalau ilmu warisan namanya ilmu wirosah. Poro kiai kita, poro wali kita itu, tapi kan dirosahnya sudah mantep, perkoro wirosah nututi. Kita jangan mudah nyong pengen gayung ilmu wirosah, bae masuli nyong mau dirosah ra bisa. Tetap melewati dirosah. Contoh dirosah jenengan takon poro kiai nopo? Mangsuli jenengan tanglet para kiai memberi jawaban. Mulane ana sing takon, "Mas, nyong takon, jere wingi anake kula jere wis ngaji nang sekolahan, apa iya sing jenenge Idul Adha niku daginge daging kurban, sing kurban ora kena mangan?" Boleh, bahkan disunahkan karo Kanjeng Nabi. Oh, berarti boleh makan daging kurbannya dewek? Boleh, misalnya jenengan korban, jenengan pengen mangan daging kurbannya niku, boleh. Bahkan di sunan Nabi, apa maksudnya sunan di situ? Kalau sholat Idul Fitri, kalau wingi, sawal, jenengan nek sholat Idul Fitri, sebelum berangkat sholat Idul Fitri, disunahkan batalakan puasane dulu. Ora ketang medang, medang, dadi bersubuh ora ketang medang, medang aja merupai wong sing arep melakoni puasa maning. Nek Idul Adha ngenjang, sawal apit besar ngenjang. Kalau Idul Adha, jeng Nabi tidaklah makan minum, kecuali setelah kondur dari sholat Idul Adha.
duha. Karena yang diinginkan Kanjeng Rasul adalah untuk sarapan beliau adalah daging korbannya dewek, daging korbannya sendiri. Oh kaya niku. Terus Kanjeng Nabi mundut napa? Apa pupune, apa napane, apa daging buri, apa-apane, napa masulin. Yang dipunut Kanjeng Rasul adalah bagian wedhus sing paling gampang dijiotur, matenge paling cepet napa Bu? Ati wedhus. Niku Kanjeng Nabi untuk sarapan beliau, untuk dahar pagi beliau, batalakan poso juga dengan cara napa? Sing didahar napa? Ati kambing. Dadi bar subuh niku Kanjeng Nabi mboten dahar napa-napa, tapi dari pun setelah napa kondur dari salat Idul Adha, karena yang ingin beliau dahar adalah untuk sarapan adalah ati wedhus, ati kambing. Oh berarti boleh? Boleh. Hukumnya apa? Korban hukumnya sunnah. Tapi kurban bisa jadi wajib apabila kurban itu hasil dari nadare jenengan. Misalnya jenengan nadar, ya Allah, anake kula umpamane lulus SMP dengan nilai yang bagus, ditampan nang SMA dengan yang negeri, dengan yang apik, pokoknya sing favorit, kulo bakal ngenjang teng bulan besar bakal kula korban. Sing maune korban hukume sunnah, tapi gara-gara kena sakan nadarin jenengan maka korban di situ dihukumi wajib. Kenapa? Mergane hasil dari nadarin jenengan. Kemudian nek wis membayar nadar, yang bernadar sama sekali tidak boleh dahar daging korbane dewek. Nggih? Nggih, kalau secara umum malah disunahkan nyong korban mangan daging kurban dewek boleh, karena daging kurban dibagi telu, sepertelon go keluarga dewek, sepertelon go tangga teparo, sepertelon go wong sing ora mampu. Dadi kabeh kudu merasakan indahnya Idul Adha, kabeh kudu rata, kudu seneng merasakan indahnya Idul Adha. Keluargane aja nganti ora mangan, mangan sing mangan pengen mangan, mangan kudu keduman, kudu melu mangan, kudu apa aja nganti lan denung nyong ora kebagian aja. Kabeh kudu merasakan barokah Idul Adha. Dul napa? Awake dhewek, dulure dhewek, kemudian tangga teparo, kemudian wong sing ora mampu. Dulur-dulur ado niku nggih niku daging kurban. Berarti boleh makan, boleh. Daging kurban tidak boleh dimakan, hukumnya haram oleh yang berkorban apabila dari hasil nadar. Dari hasil napa? Nadar. Tur gara-gara nadar sing mone kurban sunnah dadine wajib. Karena jenengan kenang apa ora kena mangan daging nadar korbane dewek, mergane itu sudah mutlak untuk orang lain. Nggih. Nggih. Ini namanya ilmu dirosah. Jenengan bisa nitu ilmu mergane pada gelem priatin, lenggah panas, lenggah angel, tapi ya lenggah panas lenggah angel, tapi diniati dere-dere tolabul ilmi. Gus Anam dawuh sapa wong mangkat ngaji niate tolabul ilmi krono Allah Ta'ala, digemakan teng swargane Allah. Nomor loro, ketika jenengan mangkat dari rumah kon niate krono Allah golet ilmu, jenengan rogol dosane dukumukin dalem. Walaupun mangkat kang umat dosane rong gunung telung gunung, dosane gede banget, tapi barokah pada tolabul ilmi kondur dukin dalem, dosane ambrol kabeh. Allahumma Allahumma barokai menuntut a'il, barokai tolabul a'il. Amin Allahumma. Amin. Ya Rabbal. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil bushra salatan tubashiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masayikhina wa muallimina wa talabadana wa talibadina min yaumina hadha ila yaumil akhira. Allahumma salli min yaumina hadha ila ya
Allahumma shalli ala Muhammad. Barokah sodako kulon jenengan da'ul bala wal amrod, tolak bala penyakit bakal ilunga Allahumma. Jenengan hamil petang wulan pitung wulan selamatan jenengi bocah selamatan merganis barokah sodako dongane landep amin. Jenengan besok misalnya metang petang wulan pitung wulan ya selamatan syukur-syukur ngundang nyong. Loh ora kudu acara-acara kaya niki. Jenengan ke mas nyong acara anaknya nyong babaran anaknya nyong metang pitung wulan petang wulan jenengan teka ya mas insya Allah asalana waktu dundang mangsora teka bakale teka insya Allah ora kudu sing acara kaya niki lho ora kudu selain jenengan dua anak metang hamil nyong kon teka misalnya kon dongak-dongak nambura kon ya lho kula wonge apa ya apa jenenge oke apa-apa gelem lah wonge apa-apa gelem wong niku barang bagus ora kudu acara sing kaya niki sing tablik akbar mboten kudu jenengan acara keluarga kula ngesering niku mas kaya misalnya batire kula mas tulung ke anak nyong sunat ngene tulung anak nyong didongani mangkat ora kudu acara sing seperti ini asalkan terjadwal nang buku jenengan ngundang ora kudu acara sing kaya niki acara keluarga saja kula mangkat maksudnya kepengin oli barokahe wong sing duwe gawe oli barokahe wong sing badan duwe hajat karo nyapa nyambung tali sedu tak silatur amin Allahumma. Lah niki jenengan juga silaturahmi seperti ini insyaallah rezekine gampang penyakit bakal lunga sing barang bunek butak barang sing rapik ilang kabeh. Mingkari seger warase, mingkari selamat dunia herate, istiqomah ibadai, gampang rezekine, swarga panggonane Allahumma bi barokatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bapak ingkang parang mimpin donga monggo katuran Romo Kiai sinten ingkang parang mimpin donga kula nderek katuran panitia untuk Mbah Yai ingkang mimpin donga kula pasrahaken. Pinarak wonten mriki kita ndongorin nggih monggo. Moga-moga berkah Banteran, berkah Wangun, berkah Banyumas Allahumma. Katuran pinarak pepanggungan sumangga katur. Roi Surya Romo Kiai. Pangapunten sih berkah pangestunipun Romo Kiai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ridho syafaat Rasulullah. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammadin salli Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radin sayyidatina rusuli ajma'in bismillah alhamdulillah hamdan min hamdil shakirin hamdida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi sultanik Allahumma inna salatan tunjina min ahwani wal afad wa taqdil an nabiyya min hajat wa tutahhirna biha min sayyiat tadrafa indaka 'ala al darajat wa tuballighuna biha aghsana ghayati min jami'il khairati fil hayati wa ba'da al mamat اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وذنوب أمتنا ولمشايخنا وأستاذنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات الذين سبقونا بالإيمان اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عن سيئاتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على أن تعزم بها الأرزاق وتحاسن بها لنا الأخلاق وعلى الإسلام اللهم أسلم محمد الأنوار وأسلم الصروات الليكر الأغيار ومفتح باب اليسار ومفتح باب اليسار ومفتح اليسار سيدنا محمد المختار وآل الأطهار وأصحاب الأخيار عدد نعم الله وأفضله اللهم اجعلنا واجعل أولادنا وتلاميذنا وأهلنا وذريتنا والجماعة دعنا من أهل السنة والجماعة من أهل الخير والقرآن ولا تجعلنا وإياه من أهل الشر إنك على كل شيء قدير اللهم سلمنا والمسلمين من أفاد الدنيا والدنيا مجيب من الرحمن الرحيم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا وسلمنا على دينك يا الله يا الله يا الله يا رباه يا رباه يا رباه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وندخل الجنة مع الأبرار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وأجعلنا إماما اللهم اجعلنا واجعل أولادنا وتلاميذنا وتلاميذاتنا وأهلنا وذرياتنا وإياه من أهل العين والخير وأهل القرآن ولا تجعلنا وإياه من أهل الشر إنك على كل شيء قدير
Subhanallah azzat masifun wa salamun ala mursalin alhamdulillahi rabbil istajid wa barakatul Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun tenan para kiai kemarang sumrawi kemarang sakmulyakaken masyarakat Tanderan muga-muga barokah Allahumma. Ternuwun katuran Bapak Lurah Bapak Julianto lan sedaya para panitianipun yang saya hormati masyarakat Banderan wangun muga-muga barokah. Amin. Wa tilapangapunten wallahul muwaffiq ila khairit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.